bintang tamune uga Mbak Elisa sesuk. Oh ngono. Kepara sesuk ana Mas Komet kelawan Mas Dodok. Oh ngono. Sesuk bengi isih disambung. Sesuke neh ya disambung neh. Ning ndi? Ning Setren. Wo Rejoso. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik, duh anakku bocah ayu limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren sakwetara ya, Nok. Ngono ya, Mak. Ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan. Ngono. Nanging luwih dhisik ayo anakku limbuk ndak kanthi bebarengan ngegungake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Ingkang wis malimbarake keberkahan lan kenikmatan. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo limbuk bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki no. Oh ngono, Mak. Iya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi puncak acara. Oh ya.
Puncak acara peringatan ya kuwi HUT Proklamasi Kamardikan RI Republik Indonesia. Ya kuwi kang wis yuswa 80 taun. Oh ngono, kang kagelar dening para warga masyarakat Kecamatan Baron, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya ngestokake dawuh. Mula aku karo kowe anakku Limbuk wis sak trepe wis sak pase. Heeh. Lamun bengi iki awake dhewe ngaturake panuwun. Oh ngono. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula pangarsaning giat. Iya. Bapak Camat, Nduk. Oh, Bapak Camat. Bapak Camat Kecamatan Baron. Asmane Bapak Gunawan Wibisana. Oh ngono. Sing mau sore wis kepareng babar pangandikan. Ngono ya, Mak. Uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng seluruh panitia. Sing wis ikut andil sukses lumadining pahargyan wayangan bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Panitia sing wis nata-nata. Uga sakliyane wayangan wiwit mau sore wis kebak ana basar barang yen ora kleru. Pancen bener disumbutke disembadani kono. Ngono. Iya ngestokake dawuh. PHBN peringatan Hari Besar Nasional negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis mencapai umur ke-80 tahun. Ya pancen bener. Senadyan iki sasine wis September, nanging tidak mengurangi semangate para warga kang mapan ana ing ya kuwi Kecamatan Baron, wabil khusus para sutresna budaya, pecinta wayang kulit kang bengi iki kepareng mirsani tumplek-blek dadi sawiji no. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Senadyan sasine September, wis September nanging tidak mengurangi rasa semangat para sutresna budaya. Oh ngono. Eling-eling nak, piye? Eling-eling Indonesia wis mardika umur 80 tahun. Awake dhewe saiki wis ora perang mungsuh penjajah. Wis ora perang secara fisik, wis ora perang ngusir penjajah. Ora no. Nanging tugase awake dhewe selaku menjadi generasi penerus hanya mengisi kemerdekaan tentunya dengan hal-hal yang positif. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh aja nganti no. Aja nganti perjuangane para pahlawan-pahlawan kusuma bangsa biyen sing wis merdikake negara iki. Iya. Ibarate toh bondo jiwa raga nyawane diudhokke kanggo sang saka merah putih. Iya. Aja nganti perjuangane para pahlawan kusuma bangsa biyen anggone ngraih kemerdekaan negarane awake dhewe iki saiki ana ing jaman saiki dikotori oleh oknum-oknum sing kepengin ngogak-ngogak katentremane negarane awake dhewe, ngobak-ngobak banyu bening gawe rusuh ana ing negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Oh ngono ya, Mak. Aja nganti dikotori ya kuwi kelawan oknum-oknum sing ora tanggung jawab. Negarane tambah umur, otomatis ayo masyarakate tambah dewasa. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Awake dhewe selaku generasi penerus kudu tetep menjaga kondusivitas negarane awake dhewe. Iya ngestokake dawuh. Kaya wingi-wingi ana gegeran wis ben sing geger ben geger. Negarane awake dhewe wit Kediri, Madiun, Surabaya sing geger ben geger. Wabil khusus awake dhewe memulai
diri sendiri. Dari diri sendiri. Ibda binafsih, memulai dari diri sendiri. Dimulai saka masyarakat Nganjuk wabil khusus ingkang mapan ana ing Kecamatan Baron, kudu tansah menjaga persatuan, menjaga kesatuan, guyub rukun gotong royong warga masyarakat. Aja nganti rusak mung merga oknum-oknum sing kurang tanggung jawab. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Upamane demo kaya wingi-wingi ning Jaban Kutha, arep menyampaikan aspirasi monggo, ning aja ngurusaki wujude fasilitas umum. Oh ngono. Upamane fasilitas umum ana sing rusak, iya. Kuwi mbangune ya nganggo duwite awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ora wurunga mbangune maneh dandanine meneh ya nganggo duwite rakyat. Oh ngono ya, Mak. Aku mung selaku seniman desa, dalang mung dadi penyambung lidah. Oh ngono ya, Mak. Nek DPR kae perwakilan rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, nek awake dhewe DPR kuwi nak dalang perwakilan rakyat. Oh iya. Dadi sak bisa-bisa dalang jaman saiki kudu iso nentremke kahanan. Oh ngono. Nentremke kahanan ya ora nggur dalang apa wae. Sing dadi profesimu, entah kuwi tani, dadi guru, pejabat dan lain sebagainya. Kuwi kudu ikut andil dalam membangun bangsa. Carane piye? Ya kuwi anut profesine dhewe-dhewe. Nek dadi guru, ya dadi guru sing apik. Dadi tani-tani sing becik, seniman pejabat, ya pejabat sing becik, pejabat sing jujur. Oh ngono ya, Mak. Iya alhamdulillah wa syukurillah ngaturake panuwun berkah barokah kanggo warga masyarakat Kecamatan Baron. Biyung ndongake apa? Mah dongaku Mbah Nyumili kok, Nak. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara puncak PHBN peringatan Hari Besar Nasional ke-80 kang dinadani warga masyarakat Kecamatan Baron, muga-muga warga masyarakat Kecamatan Baron sumrambahe marang kabeh masyarakat Nganjuk. Iya. Kecamatan Baron dadi kecamatan sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan. Apa wae sing dadi idam-idaman kang sarta kepinginane para warga masyarakat ing Baron. Bisa sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Amin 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 Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti
aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintang lan dalu mung limang waktu kanggo brasta lan nafsu sedulurku aja nganti kliru wong Gusti Allah sesembahanmu rintang lan dalu wong limang waktu kanggo brasta tungkang lan Alhamdulillah kebak barokah negarane awake dhewe. Muga kaya mangkono, Nok. Iya, Bedane agama, suku, ras kuwi wis selesai, Nok. Wis selesai. Wis kuwi selesai ana jaman pahlawan kusuma bangsa biyen. Oh ngono. Aja nganti jaman saiki congkrah dredah munggahe panca bakah. Iya, mung perkara beda-bedaning suku, agama, ras lan sapanunggalane. Oh ngono. Waton kuwi warga negara masyarakat Indonesia. Iya. Kuwi kudu saling menghormati. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Tri rukun kudu tetep dicekel kenceng karo para warga masyarakat Kecamatan Baron. Oh ngono. Tri rukun. Satu rukun sesama umat beragama. Angka loro. Siji rukun karo padha padaning agama, loro rukun karo antar agama, beda agama, telu rukun karo penghayat kepercayaan. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, kuwi kudu beda-bedaning agama kudu tetep dihormati. Ngono ya, Mak. Uga sedulur-sedulur kang ngrasuk kapercayan senadyan to ana negarane awake dhewe. Kapercayan mono durung disahkan secara negara, tapi cara pengibadahe, ngibadahi wong-wong kepercayaan juga dilindungi oleh negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia melalui Undang-Undang Dasar. Oh ngono ya, Mak. Ya, kanca-kanca dulur-dulur sing ngrasuk kapercayaan kudu tetep dihormati. Ngilmu sejati, perjalanan, sabto dharma dan lain sebagainya kuwi kabeh dulur-dulur awake dhewe, tunggal bangsa, tunggal negara. Ngono ya, Mak. Ya, ngestokke dawuh. Bengi iki alhamdulillah sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku mayangan ana ing Kecamatan Baron. Sesuk bengi uga isih disambung. Sesuk bengi ning ndi? Sesuk bengi ning Sekaran lo ceret. Oh ngono. Ya, Sesuk bengi ning Sekaran, ning Ude apa kok lali aku? Terus bintang tamune uga Mbak Elisa sesuk. Oh ngono. Kepara sesuk ana Mas Komet kelawan Mas Dodok. Oh ngono. Sesuk bengi isih disambung. Sesuke neh ya disambung neh. Ning ndi? Ning Setren. Oh Rejoso. Iki lakone apik no. Sing tanggal pira kuwi ning Setren? Tanggal 13 ya lakone apa Banjaran Gondomana. Wah iya. Kira-kira wong Setrene njaluk lakon sing ndase dalange iso pecah. Iya. Ora apa-apa nek ngono ora sinau mengko. Ora buka buku nek ngono. Iya, ya ngestokke dawuh. Sowan komplit, Nak. Ya kuwi kanca-kanca kang kagabung Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Ganung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk. Iya, klungsu-klungsu nderek udu para warga pamiyarsa kang mapan ana ing Kecamatan Baron. Awake dhewe isih ngrumangsani seniman isih junior. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Isih akeh kudu sinau marang para-para pepunden senior dalang. Isih akeh
memperbanyak bothekan Kang Sarto vokabulere karo para-para bapak-bapak Kang Sarto senior-senior dalang. Oh ngono ya, Mak. Ning awake dhewe sak bisa-bisa ya menehi rasa sing beda. Wah iya ngestokake dawuh. Rasane enak apa ora enak kuwi gumantung ana ilate dhewe-dhewe no. Iya ngestokke dawuh. Sing baku klungsu-klungsu nderek udu ya kuwi berkarya sak gaduking nalar sakadaring lampah ya Mak. Kanthi dasar lan awawaton asor tan anggunggung diri ngalah orang ngalap menang kebak rasa pangapura. Wah iya ngestokke dawuh. Ya iki sadurunge ngaturke tetembangan ya Kang Sarto iki uga ana Mbak Yuelisa. Ning sadurunge ngaturke tetembangan kanggo pambuka no. Oh ngono salam mukadimah. Ya kuwi jumbuh kelawan kahanan njumbuhke kelawan swasana lagu-lagu perjuangan. Wah iya. Ya kuwi kanggo ngobarake jiwa nasionalisme. Ya, jiwa-jiwa patriotismene para warga masyarakat Kukuban Kecamatan Baron sumrambahe kang rawuh masyarakat Nganjuk ana ing adicara bengi iki ngono. Lagu-lagu perjuangan. Wah iya. Dibawani luwih dhisik. Mangga Mas Heru katuran anyalirane Mas. Wah iya, coba kaya ngapa? Mangga Mas. Hanyar kara kinarya mengeti anyar kara kinarya mengeti. Lanjut. Tanggap warasa wiasana kara tanggap warsa wiyosan negara. Negarane Republik Indonesiane Republik Indonesia negarane awake dhewe. Sing sudah mencapai umur pira Mas? Wos walang dasa taun. Terus proklamasi mardika yakti. Proklamasi mardika yakti. Bapak proklamatore sinten Mas? Dening Soekarno Hatta pahlawan nunjul. Soekarno Hatta. Didukung kali sinten kemawon Mas Bapak Soekarno Hatta? Sinengkuyung prapejuang. Sumpahipun para pejuang Rila bondo rila donya Handerpati. terakhir jejer kusuma bangsa. diwiwiti lancaran 45 rong rambahan ya no. Karya besar ya kuwi
cakepane yen ora kleru sing ngripta nuwun inggih menika Bung Karno Presiden RI pertama. Sing aran semen ya kuwi dalang senior almarhum ya kuwi Kinarto Sabdo Semarang. Dua kolaborasi cendikiawan kebanggaan Indonesia. Lancaran 45 rong ramban dibablaske lagu-lagu perjuangan. Ya, coba kaya ngapa? Buka saking tenor, Mas. Ya.
Wis katur ya. Wah ki lho no enek surat sak semene kae no. Wah ya.